Para sutresna sandiwara basa Jawi, sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Samangke keparenga kita ngaturaken lampahan amonge tangga. Anggitanipun kelompok 3 saking kelas 9A. Kanthi sutradara Skolastika Prinsela Salom, asisten sutradara Novela Alika, efek musik lan mixing Jenisika Aireni, lan Skolastika Prinsela Salom. Sandiwara radio menika dipundamel kagem jangkepi geladan pasionan basa Jawi, wulangan drama modern, ingkang kaampu déning Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Sayur Pak, Bu, sayure isih seger-seger. Pak, sayur, iki isih seger-seger ta Pak sayure? Ya Bu, isih seger, isih nyar sayure. Nek ora seger, deloken aku ae. Najis sampean iki Pak. Bu Sekar, tumbas sayur pisan to. Tumbas apa, Bu? Tumbas sayur lah Bu, arep tumbas apa maneh? Wong ning kene ora enek perabotan. Ya jelas Bu, aku dodolan sayur. Nek pengen perabotan, sesuk tak gawa, gelem ora? Gelem nek gratis. Bu, kok saiki Bu Sari tambah sugih ya? Padahal mbiyen paling marah dhewe. Kuwi paling ya Bu, aku ki krungu-krungu nek jarine Bu Sari kuwi ilmu hitam. Loh, mosok to Bu? Wong ketok lek wong sing apian ngono ya? Ning jaba tok kuwi Bu apike. Lah Bu Sekar seisuk kok wis ngrasani wong ae. Ngono kuwi nek durung ngerti asline para jenenge fitnah to, Bu. Hada-hada Bu, kok iso fitnah iki lho? Wong ya wis jelas moro-moro dadi sugih lho Bu. Sopo ta sing ora curiga kok iso moro-moro dadi sugih? Saka kadoan katon ana wong wadon mlaku nyedak tukang sayur. Penampilane mewah, kebak mas-masan. Ternyata kuwi Sari, dheweke banjur nyapa ibu-ibu. Bu ibu, tumbas apa kok rame-rame orang ngajak aku? Bu, arep tumbas apa? Kulo badhe tumbas sayur Bu, Kang Mas lagi pengen lalapan. Oh, tumbas salapan. Ngomong-ngomong saiki tambah sugih ya. Isih eling tangga ora? Gak eling to Bu, masa tangga dhewe gak eling? Saiki bojoku munggah jabatan ning kerjane. Aku uga dodolan online. Oh, ngono ta? Alhamdulillah, nggih Bu. Cukup kanggo kebutuhan saben dina. Bu ibu, aku pamit dhisik ya. Bojoku wis ngenteni. Iya Bu, monggo. Hati ya Bu, mengko kabotan emas kesandung ora ana sing nulungi. Bu, sampean kabeh percaya ta omongane Sari? Mosok mek dodolan online karo bojone munggah jabatan langsung sugih ngono? Paling ya nambah ngepet Bu. Aja ngono, awak dhewe ora ngerti proses dadi wong sugih kaya piye. Aku isih tetep curiga lah Bu, ora masuk akal moro-moro sugih dadak ngono. Wes ya, aku mulai dhisik bubaran. Bu Sari tekan omah kanthi slamet, nanging atine ora kepenak amarga ngrasa digunjing. Mas, Kang Mas, aku wis bali. Enggih, Dek. Wis tumbas sayure, Dek. Nek wis, cepat masak ya. Aku arep budal kerja. Sampun Mas, iki lagi nuju pawon. Sari masak, ora suwe panganan wis mateng. Mas, panganane iki wis mateng, cepet dipangan ya, mengko selak adem. Iya, meluncur, Dek. Bu Sari lan Pak Bagas mangan bareng sambil ngobrol. Mas, mau pas aku tumbas sayur, aku digunjing tangga-tangga ya. Digunjing piye, Dek? Aku digunjing ini, Bu Sekar ngomong, hati-hati kabotan Mas, mengko kesandung ora ana sing nulung.
Ngono lho, Mas. Halah, ben wae. Kuwi mesti meri karo kesugihane awak dhewe. Ning wong-wong kuwi curiga, kok awake dhewe iso sugih mendadak. Kondo ae nek awak dhewe kerja keras, Dek. Iya, Mas. Sakwise mangan, Pak Bagas pamitan kerja. Aku budal dhisik ya, Dek. Iya, hati-hati Mas lek kerja. Dek, aku wis mulai. Iya, Mas. Sik. Ayo lungguh dhisik, Mas. Iya, Dek. Piye kerjane dina iki, Mas? Ya kaya biasane, ning kebengi aku arep lunga maneh. Arep ning ndi, Mas? Bengi-bengi kok arep lunga? Biasane ana urusan penting. Mas, Ana apa? tangga-tangga isih ngira lek awake dhewe iki pesugihan ya. Wis, bene wae. Wong kuwi meri. Bagas banjur lunga maneh. Bagas banjur lunga maneh. Mas wis bali. Dek, Mas wis bali. Iya, Mas. Ayo rembukan dhisik. Bagas lan Sasa rembukan nang ruang tamu. Ora suwi krungu swara bakul putu. Putu, ayo Bu, Pak. Isih anget. Pak, tumbas putu. Nggih Bu, tumbas pinten? Tumbas sing akeh pisan ben daganganku laris. Tambah sugih aku. Yo alah Pak, aku tumbas 10.000 wae, wong digawe aku tok kok. Aku pisan ya, Pak. Aku 7.000 ya, Pak. Alhamdulillah lumayan rezeki dodol bengi-bengi. Sabar, nggih antre dhisik. Gunjingan diwiwiti maneh. Bu, sampean sadar napa mboten? Mosok Pak Bagas lek nyambut gawe mesti bengi-bengi. Nggih, Bu. Masa nyambut gawe bengi-bengi? Kira-kira nyambut gawe apa ya, Bu? Kok ojo-ojo Pak Bagas ngepet ya, Bu? Loh, aku yo nyambut gawe bengi-bengi Bu, nanging ora ngepet. Tapi ya beda to, Pak, karo sampean. Nek sampean kan wis jelas dodolan putu nggo gerobak. Bener kuwi sing diomongni Bu Ayu. Pak Bagas kan beda, gak ketok lek kerja apa. Hehehe. Tapi enggih, Bu. Masa biyen melarat mara-mara saiki dadi sugih? Halah dipikir-pikir paling mek kerja serabutan tok. Wis Bu, wis bengi, gak usah gosip sing aneh-aneh. Niki lho putune pun rampung. Cepet Pak, gak krasa ya. Ya wis Pak, matur nuwun, awak dhewe pamit. Nggih Bu, kula nggih matur nuwun. Tengah wengi Sekar ketangan amarga enek suara riweh. Sekar pun ngecek keadaan sekitar kra disangka sing disawang Sekar yaiku babi ngepet. Astagfirullah, ana babi ning desa iki. Wis gak beres iki, kudu dilaporne Pak RT iki sesuk isuk. Pagi hari pun tiba. Astagfirullah, duitku. Duitku kok hilang 500.000. Padahal membengi saya ning ngisor bantal. Neng dia. Ora disangka Ayu ngalamin hal sing padha. Ya Gusti Pangeran, duit lan masku ilang. Duitku neng dia. Padahal arep tak nggo bayar utang. Bu Ayu ngampiri omahe Bu Sekar nggawe njilih duit. Sugeng enjing Bu Sekar. Sugeng enjing Bu Ayu, enten apa nggih? Aku rene apene njilih duite sampeyan, Bu. Aku mari kelangan duit. Bu, duitku ya ilang. Ojo-ojo sing tak delok mambengi bener, Bu. Bu Sekar weruh apa? Bu, aku ki mambengi weruh enek babi berkeliaran nang desa iki.
Tenane, Bu. Nggih, Bu, enten suarane kaya ngene. Ngoten niku, Bu. Ya Allah. Ya wes, ayo lapor ke Pak RT wae. Bu, ayo dilaporke. Bu Sekar lan Bu Ayu ngampiri omahe Pak RT. Sugeng enjing Pak RT. Sugeng enjing, wonten napa nggih, Bu? Isuk-isuk dugi mriki. Kula kalih Bu Ayu kelangan orto kata Pak RT. Enggih, Pak. Mas-masan kula nggih ilang. Iki mesti wonten sing nyolong, Pak. Wau dalu kula kaget. Wonten babi ing dalan mlaku-mlaku. Pak RT, duwite awak dhewe nggih ilang. Curiga Pak Bagas sing nyolong. Nggih Pak RT, lawang Pak Bagas moro-moro dadi wong sugih kok. Mesti iki wonge ngepet. Kepriye, Pak? Bukti sampun jelas. Ya wis, ayo awak dhewe langsung ning omahe Pak Bagas, gawe golek buktine. Ayo grebek omahe Pak Bagas. Sakwise ning ngarep omahe Pak Bagas, warga rame-rame nyeluki Pak Bagas. He, metu kowe kabeh tukang ngepet. Pak Bagas lan Bu Sari metu saka omahe merga krungu rame-rame ana warga. Wonten apa iki? Aja sok ketok polos, Pak. Jujur wae, kowe ngepet kan? Jaga omonganmu, Bu. Aja sembarang nuduh wong. Sembrono wae. Aku mambengi waro babi keliaran nang sekitar desa. Pasti awakmu. Ora, Bu. Aku mambengi nang omah. Halah, apa gelem ngaku? Wis, tenang sik. Ayo bareng-bareng ngledah omahe. Warga lan Pak RT nggledah omahe Pak Bagas. Iki ruangan apa? Mencurigakan. Warga meksa buka ruangan iku. Gak disangka kabeh warga kaget tibake isi ruangane yaiku Astagfirullah. Deloken iki. Iki ruangan pesugihan. Allahu Akbar, gak disangka Pak Bagas. Kan bener, kowe kabeh mesti nglakoni hal-hal sing gak jelas. Bener kan, kowe kabeh ngepet. Ngapuntene sing akeh nggih, awake dhewe salah lan gak bakal ngulangi kejadian iki meneh. Kepriye warga? Pak Bagas lan Bu Sari kudu pindah teko desa supaya gak gawe resah maneh. Lan duwite kudu dibalekni. Nggih, duwite kudu balekne, ning aja nganti dipindah desa. Gak iso, Pak. Iku wis dadi kepinginane kabeh warga. Warga sepakat lek sampean lan Bu Sari pindah desa, merga wis nggarai resah warga. Sing penting duit awak dhewe kudu diijoli, Pak. Tapi aja nggak duit pesugihan. Setuju. Pak Bagas lan Bu Sari pindah desa ning desa sebelah. Pas ning perjalanan, Bu warga kuwi bodoh ya. Hahaha, iya pada bodoh. Kok iso dituduh ngepet? Padahal awake dhewe kan nganggo tuyul. Loh, babiku ning ndi kok gawe neng kandang? Apa ucul teko kandange ya? para sutresna sandiwara basa Jawi mekaten pasugatan sandiwara asesirah omongane tangga saking kita para siswa-siswi kelas 9 SMP Negeri Setunggal Juluring anggitanipun kelompok 3 saking kelas 9A kanthi sutradara Skolastika Prinsela Shalom, asisten sutradara Novela Alika, efek musik lan mixing Jenisika Aireni lan Skolastika Prinsela Shalom. Miwah para paraga sari dening Sarifah Wahyu Alfianti,
Bagas déning Yonatan Octavianus Suyatno, Sekar déning Scholastica Prinsella Shalom, Ayu déning Cenisika Ireni, Asih déning Farah Kusuma Dewi, Pak RT déning Zelvin Alzikma Putra, Galih Tuwin Bayu déning Yuda Ismail Delviano. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan, mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati, lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi sesanti. Rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.